Bapak tua ya, rada muncuk ini. Yo takonan aku cungkring, gue priwen cungkring. Kring, temenan beli pengen mesantren kure. Iya, tekad kan. Aduh bapak tua. Lah mentok rongok-rongok nak kaya konon wong mesantren ku abot ya bapak tua. Abot siji biasane dolanan HP. Bloli ning pesantren bapak tua. Biasanya ning kene waya mangan beli rebutan ning pesantren jane rebutan bapak tua. Ning kene mah adus enak barbur ning pesantren jare ku antri bapak tua. Jadi ya Allah yakin maya kobay digin bapak tua tak pertimbangkan kini kula ngenteni pangsit bapak tua. Pangsit, wangsit nang aja pangsit. Iya. Kula pengennya mungkin bapak tua tak renungaken dingin tapi insya Allah masukan dari bapak tua menjadikan modal dasar kula kanggo mondok pesantren tenan. Sabda guruku penting bapak tua. Apa maning ning bab rasulan bapak tua. Kunun rasulan ku anane ning Cirebon dermayu baik kunu bapak tua. Bener beli kunu bapak tua. Tole asal usulnya rasulan ku priben maksud deh bapak tuh. Nah, ning kene iki. Jelasake gawane nganan. Kok dingin gawa. Minum-minum. Wis kopine wis ana. Ana sabar. Wis ana. Wis adem banget sih. Ayo nah. Wong pesantren kudu nganggone alat media. Wong mondok mesantren sabda guru kudu nganggone nganggo prauna. Ajeng gebur dewekan bae kudu ana prauna, kudu ana alate, kudu ada pedomane, kudu ada pijakane. Ayo nang, nunggang prau dingin, mangkat nang. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rafi'a shani wa daraji, atfat ya jirat al-alami, ya uhayla al-jud wal-karati. نحن جيران بذا الحرم حرام الإحسان والحسن نحن القرآن عنو فتئد فينا أخا الوهاد نعرف البطح وتعرفنا والصفا والبيت فالبيت يلفنا
Sedurunge senang arep mangkat mesantren ngerti tentang rasulan. Rasulanku asal kata dari rasul. Rasul niku mempertajam, mengendalikan, memasukkan lafadz rasul sing diane syahadat rasul. Jangan ora kata wong rasulan ngundang tangga batur sedulur ning ngarepane ana suguhan penganten rasulane ngepeli tebu. Betul. Bu, masih ana ning kene penganten rasul ngepeli tebu. Olang ketebune langka. Oke. Ngepeli tebu, toli tebune kubli kena tebu sing boleh. Tebune kudu sing bagus. Tebune kudu sing mulus. Maksudnya apa tebu tabu? Maka kudu lempeng, kudu bagus, karena kanggo sangu marek karo Gusti Allah. Begitu kumpul tangga batur sedulur, ustade dundang, kiyaine dundang, dituntun bocah kongkon maca syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bocah secara dohir wis manjing agama Islam. Bakal wis rasulan berarti akal lewis Islam, jasmani lewis Islam, bakal akal sudah Islam dalam hukum Islam dinamakan taklifi, ari taklifiku orang yang sudah terbebani oleh hukum agama Islam. Jadi bakal wis maca syahadat, akal lewis manjing, akal lewis syahadati, arti lewis kudu ngelakoni perintah Gusti Pangeran, ngelakoni kewajiban lan ngadui laranganipun pangeran. Niku diawali kelawan syahadat kanan. Buat. Terus apa maning kudu wong rasulan? Tangga batur diundang, kemudian matang wulan, anak matang wulan, mitung wulan, bakar rasulan. Nang kiyaine dikokon bareng-bareng wong tuane kongkon ngajari syahadate sing bener, sabitun fil ardi wa far'uha ila sama, syahadat terhunjam di dalam bumi, wa far'uha ila sama, cabangnya buahnya berada menjuntai di atas langit gara-gara wis ana syahadat ning jero ati. Oh, jadi wong rasulanku penting banget ya. Penting, Cung. Sebab lamun beli rasulan, beli maca syahadat, syahadatnya kapan sampai? Maka alhamdulillah wong Cirebon mah wis maca syahadat kabeh. Alhamdulillah. Wong Cirebon mah insyaallah wis Islam kabeh. Alhamdulillah. Sangkan gak punten syahadat ada sampai digawa genang wong. Barang gede digawa aja sampai barang sing gede pun digawa genang wong.
Wes lanjutaken cung, siji manusia kudu ngerti tentang status. Apa statusnya makhluk? Apa statusnya manusia, Bapak Tua? Statusnya makhluk, statusnya manusia di hadapan Allah adalah makhluk. Sepisan maning tak takoni wong kene, Bu. Bu. Pak, statusnya sampean apa je? Statusnya sampean apa je? Makhluk. Sing digawe arane makhluk, sing gawe arane al-khaliq. Makhluk al-khaliq ning tengah-tengah cung kudu ana sing aran akhlak. Makhluk kudu berakhlak lawan al-khaliq. Nembe bisa ngerti tentang status sing manusia. Ana dalile beli kuno Bapak Tua. Takon be dalil dikawani. Ya riwayat model makuduana dalil. Laqad khalaqnal insana fi ahsani. Wis apal kabeh. Arepa di ngaji kan dikorekna. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. I wish. Monggo sing mau. Ya Allah, suara Masya Allah, kok si melung kaya kanan nih ya? Apa jelir nang pulang? Wis dia rabi durung nang? Eh? Oh sampun, Alhamdulillah, mohon maaf, wis dia rabi. Oh. Siji, status manusia adalah makhluk keng pangeran. Makhluk kudu berakhlak lawan al-khaliq. Jadi lamun ana makhluk, beli dua akhlak lawan al-khaliq, berarti pengen jadi al-khaliq. Berat dilepakin ki, berat juga. Ana makhluk, ana al-khaliq. Tinggal pilih apa pengen jadi makhluk, apa pengen jadi al-khaliq. Bakat manusia diperintah nurut berarti al-makhluk. Ngadoi larangan berarti makhluk. Nurut perintah berarti makhluk. Sing merintah al-khaliq. Sing nomor loro apa maning Bapak Tua? Sing nomor loro sentate status manusia ning alam dunia ana tugas. Apa tugas manusia ning alam dunia? Tugas selangka maning kongkon pada ibadah karo Gusti Allah. Ana dalile penikono? Dalil bae. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu. Manusia lan jin tidak ada lain kecuali kongkon pada ibadah ning pangeran. Jadi tugas manusia ning alam dunia adalah kongkon ibadah. Maka manusia diarani abdullah, hambanipun pangeran. Maka tugas manusia ning alam dunia langkaman ning kongkon ibadah nurut perintah pangeran. Itulah konsep abdullah di dalam Al-Qur'an. Si nomor telu apa maning? Rongok kena kering. Yo matu gesira sing arep pesantrenku. Rongok kena. Ya wis rek sing mau gak kita ku rongok kena bae. Sampai ndas delak-delak soten karena wis kepegelen kene. Sing nomor telu kering. Manusia ning alam dunia itu menjadi khalifatullah. Fungsi manusia adalah khalifah. Status sebagai makhluk, tugas sebagai abdullah, fungsine adalah khalifatullah fil ardi, menjadi pemimpin dunia, pemelihara dunia, penjaga bumi, kin singgani khalifatullah fil ardi. Tugase sira pokring ning alam dunia kongkon jadi khalifah. Wahyu.
Wah, cungkring. Aja pengen mesantren-mesantren maning kunyuk. Are wong butuh-butuh apa ya arep dilatih apa? Mangsa subuh iku sih arep mesantren kuwi. Mangsa dadi wong hebat ta. Mangsa bisa ngutak mama sih. Apa mani ader bapak nyeret tukang bola ya? Mangsa bisa ngirim-ngirim mani sih ya. Mangsa bisa sangkona dari sihir aku ini. Wis minggat bae aja ngaji di Semar. Ayo wadi pada budak kami. Aja menung lawan menung. Aja badang ngudut-ngudutan bae. Mola. Wajah bala buta gembur karang tumadis di bumi hangus hadiah. Hey!
Dadah. Ya hari perang rudukan bae cungkring pegel. Ya bari lagu-laguan orang mimi. Dalan. Pokat para hadirin harapan njaluk lagu ya ditunggu. Cungkring siap nampung kan. Ayo lagu di apa mimi sinden? Sejeki ketemu karo bebaturan sing lawas kenangan pikirat karuan nimbulah ketresnan gumerlah yang tresna wis mlebu sejak roning kalbu ora pilih bulu monggo yen awan kebayang dalan iki bos galon tur kesuwun. Aduh bos Kodir, kula ucap pangapunten matur kesuwun.
Aduh. Ora. Ora. Ana dorong. Yang lalu ni kan
Ini wong harapan pesantren ku Gusti, akeh temen godaan. Kri cungkri. Wah, bapak-bapak tua. Ari wong harapan gawe ilmu pasti kudu ana cobaan. Jare wong tua kula, nandura pari aja nandur suket. Sebab lamun wong nandur pari pasti ana sukete. Lamun nandur suket mangsa cukula pari. Oh ya iya bapak tua. Artine cung niat ta sing bagus, niat sing sae. Anapun sentase tuli pegawian niate dilakoni tuli ana godaan niku konsekuensine manusa urip ning alam dunya. Eh, bapak tua. Mau kan dorna ka priben kana kring? Kring. Dorna ka priben kana mau? Mendekem na durnane kan kayaknya mau sebandas bundus mbak pendas wes kini mau petua insya Allah cungkring kiwis temenan bulet PKD arpan mesantren mbak petua oleh mangkat beloleh mangkat cungkring lamoni arpan mesantren wong mesantren kuduana sangune itu aja sampe niate sira pegot aja sampe niate pegot sebab lamun wong niate pegot engko bukan potal padel sangkan gak bapak tua duwe wayang arna wayang potel soten maksude para pancak aja pada potel suling aja lokan potel kendang aja lokan potel pengegong aja golek potel bae. Sebab lamun manusia wis pada potel, toline beli bisa ketemu kelawan pangeran. Ridwanipun pangeran niku berada pada eksistensi manusia mau kan. Radhiyallahu anhum wa radhu an. Allah ridho lan kulane ridho maring pangeran. Wis papa tua mau kah? Priben kana sanguna ka priwe? Ambil aja pegotku priwe. Boleh, bapak tua. Ning Cirebon gua anak terkenal lagu nih, anak lagu Cirebon pegot karena bapak tua. Priwe karena bapak tua Cirebon pegot. Hei, wong kene, wong kene. Pernah ngerungu beli Cirebon pegot kan? Bakatnya pernah ngerungu. Ayo, bareng-bareng rawa kena Cirebon pegot ya. Singarapan badai sota kau jake, blolok blolok kau. Aja wuti-wuti madugakin ki panjakin ki panjak pada santri kabeh sholawatan kabeh insyaallah simone pada sodako insyaallah oleh bakal rezeki ni akeh amin amin keluargane sehat amin amin sakinah mawaddah warahmah amin amin alhamdulillah ya sira mendingan kon ku pada bae ku ngolok wis bagen lah simpen mas sodako e infak e mangga insyaallah bisa menjadikan wasilah kula sholawat karo Gusti Allah ayo nak Cirebon pegot tinggi nak sallu ala Nabi Muhammad Allah sallu alaihi warisan sing nenek moyang sing
tipus-tipus.
Sun jaluk tulung ning sapa sunit dipi yen ora ning sampean siji wong sing paling eman lan sayang bos galon sarang bak bos kodi ning sapa sun jaluk tulung ning sapa sunit dipi lolong matamu nangang sekecap beli bisa ngucap mimit tuan rumah mimit tuan rumah matuk kesun Allahumma soli wasalim Sayyidina wa maulana Muhammad wasallallahu suara cerbon pekot bu, kok si gleges gleges apa maning lamunan pengantin anyar sih bu, masih ana bu, masih ana wong bu, masih bu. Alhamdulillah mau kubuar nih cerbon pekot yen besuk Mariang eman hari kangaran besok apa kuno besok sing diarani dina kiamat nanikalnya manusia balik ning Gusti Allah yaumul akhir pangeran lamun bis blieman karo manusia yen besok Mariang eman gareng gareng sira lagi apa reng aja mari gemuk ya bapak tua ngomong gendeng beli jelas bapak tua menengah bakal us kelasnya bapak tua aku us menengah entah urusan ini bocah enam gini ya us manggar yang lanjutakan ren betara ismayar merongok na apa sih disampe nang sirap nuren wes menengah bapak tua takang apa kan aku bo
Ay menung bae. Teka ngapa re yang ngomong kenyong kaya? Ijenan kelingan sinden mah. Yen besok mariang eman. Hari besok mariang eman, besok ungkapan engko nalikane kula wangsul karo Gusti Allah, pangeran wis bleman karo manusa, arep dadi apa manusa? Yen besok mariang eman. Toli apa amblasane? Yen wonten gerhanane barang wulane kembar pira kan? Kembar lima. Serengenge kembar lima. Ana siji be panas ya kaya kaya. Panas yang sepuluh. Ana siji be serengenge semono panas ya temen kembar lima kan nama. Masya Allah. Makin gak makan gak punten. Bapaknya wangsul karo pangeran aja beli kelingan konsepnya inna lillahi wa inna ilaihi roh. Kula asale sing pangeran, rongok nak kering. Aja menang bae siraku. Yang sira sing arepan mesantren tak bae sangu nang reang. Tujuan. Awas kene. Aja beli kelingan kene omongane insun gini. Ini ngomongnya wis insun gini ya. Ya bakate wong dremayu mah dudu insun reang. Ah, apa sih bedane insun karo reang ngono rek? Baka insun mah kelasnya wis jumur. Bakar reang mah kelasnya reang. Re iku balik, yang iku pangeran. Jadi bakar re hiang artine re ku balik maning yang ning pangeran. Berarti lamun ana wong ngomong reang, wong sing wis bisa balik maning ning pangeran. Wis bagus kunu reang ngomong reang kunu. La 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 la. Ari bokat reang mah kalimat reang ku mung reang-reang sih. Jadi anak-anak maknanya kunuren mana kunuah beli sembarangan. Oh, jadi kangalan rasulan kemauka sirang kono mesantren aja beli kelingan belajar budaya belajar agama padukan dengan budaya salah satu budaya sing ana ning Dermayu Cirebon rasulan maka kudu dikaji ana apa ning jero rasulan lah ya wis kin mareng jelasaken bagi nang sirah re amblasaken re wes mengkene hari wong rasulan ku maca syahadat hari wong maca syahadat ku ana pirang genaik gunung wis sirah bae terusaken wis kula mangrongok kena bae bagin bari udut kok mantap ku pocok pesantren biasanya kok tukang udut ada bari tukang suling udut boy kayak sepur hari wong maca syahadat ku pertama cil rongon akring syahadat nalikane manusia dia depakan kelawan pangeran ruh sedurunge dianjingakan ning jabang bayi ruh dicausakan rumiyin ning pangeran alastu birabikum olu bala syahidna pangeran wis ngandikan yang ruh wahai ruh bukankah saya ini adalah Tuhanmu jawab ruh kalu bala sahidna nggih gusti pangeran panjenengan pangeran kula nggih gusti pangeran sesembahan kula iku ruh wis maca syahadat ning ngadepaning pangeran jadi ada sembarangan ning masalah ruh kunu congkring aduh rada bengi rada ngosok gini bocah goreng aja paduan baik bakal ngomong kulur ya coba kata uang ngomong paduan baik langkah dalile bisa dikerutuki kena uang Cirebon juga ya wis tenang urusan dalil mana nih tukang gong sebab bakal tukang gong bakal diundang tahlil ngulup paling arep riket wis paling arep toli guduk ya masya Allah la ilaha illallah dibanding tukang gong jangan kau untuk pada hilang gara-gara mumpat mabit tahlil baik terus sing nomor loro apa maning gunure sing nomor loro syahadat nalikane ruh dianjingakan yang pertama syahadat ketika wontening dhuwur alame alam ilahiyah sing nomor loro syahadat nalikane ruh dianjingakan ning jabang bayi
ruh manjing jero jabang bayi, kemudian gede-gede-gede wetengan metu pada umur 9 bulan jebrol lahir ning alam dunya, dia dani genang wong tuane maca syahadat maning kana kering. Wong adan kana syahadat kana kering ya karuan syahadat sing nomor loro. Syahadat pertama syahadat ruhani, syahadat sing nomor loro ana syahadat akliyah jasmani. Syahadat jasmani nalikane manusia jebrol lan ning alam dunya kudu disyahadati kun sing dene syahadat jasmani. Artine kangaran jasmani ki kabeh syahadat ning pangeran, kangaran jasmani ki kudu tunduk patuh ning pangeran. Contohe priyen kunure. Contohe bakal jasmani tunduk ning alam pangeran, bahwa bakal wis tua rambut mone ireng dadi putih. Rubah. Mendik melayune ireng. Nang sengenge panas. Rada kengelan ki jawabnya. Mendek kena melayune rambut ireng kok dadi putih kabeh. Waduh ya melayu mendi ya. Miang. Ah, lha wong kene sing rambuté wis putih. Bapak tua. Sing rambuté putih. Pademen ge rambut ireng kan. Iku tandane kang aran jasmani awak badan pasti tunduk patuh ning syahadat. Syahadat maujud ning sunatullah hukum alam. Wis tua untu pada ilang persis kaya tukang gong. Melungsuming nomi maning. Kunku sunatullah kunku kring kangaran mengkonon sunatullah maujud dalam bingkai syahadat arna syahadat jasmani. Aduh gawe pengikin pedang tengan mengkene kini ning wiyong aja-aja beli bisa balik bocah iki sing nomor 3 syahadat apa maneh. Nalikane bocah wis gede dirasuli, bocah lanang disunati, dia depak kening tukang sunat, kok kan maca syahadat kana kring. Siro tapi sunat-sunat dulu kan masih dakwah. Ya wayang masa ya sunat bakal sunatin dengan re. Bakal rasulan pasti maca syahadat. Sunatan maca syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Iku syahadat sing nomor 3 kun. Arane syahadat aqliyah karena bocah wis duwe akal. Berarti bakal wis duwe akal kudu wajib nglakoni perintah pangeran. Bo. Bo. Dalam. Bo. Wis pira kana syahadat? Siji syahadat ngantel jareke. Iya, kok peteng-tengan ngomong. Wah, ditakoni maning kok beli apal-apal. Bo. Siji syahadat. Syahadat ruhani. Nalikane ruh ngadep karo Gusti Allah. Maca syahadat. Qulu bala syahidna. Nggih Gusti, saya bersaksi. Engkau ada Tuhan kami. Artinya ruh kabeh wis maca syahadat. Saya. Paham? Paham? Reng, aja keras-keras karo wong kene, Reng. Wong kene iki terkenal wong Cirebon. Wong wiyong ku udegan yang ilmu, ulekan yang ilmu yang yang Cirebon. Cirebon soten sing mesantren. Aja pelayu yen. Aja miang reng, mene balik ke maning reng. Balik maning, balik maning reng. Apa yang loro nih? Sing nomor loro. Apa bu? Syahadat. Syahadat apa? Jasmani. Syahadat nalikane dianjingaken ning jero iku syahadat ruhani, metu jebrol syahadat jasmani. Begitu wis akil balik syahadat akil, syahadat akal rasulan lan khitan maca syahadat maning kana. Oh,
Yen disenok sapa kan aran eta? Inok sapa Pak Sinten Rasul ika? Siti Nurwantika. Wantika Auliyah. Masyaallah. Iya. Arane bek wis angel. Oh, meneh. Arane bek angel apa maning gawene kan? Susah payah. Oh, gampang kok, Non. Ya Allah, yo model mengkene iki masyaallah mang silo kan donga bakal gawe kok. Wasarkam bidarni, lho kan donga blilek kono. Ayo dongane priwen. Allahumma lakasumtu. Allahumma lakasumtu mung bisane kun bae. Doa buka. Donga buka. Buka aman tuh, bak wis buka aman. Ya Allah. Terus reng amblasaken sing nomor 3 ni apa reng? Kok dingin aja enak kong-kong dewek pas lah ana regana ana regana rumah ayo lagu apa mama kaji diseling oh ana odisih mama kaji apa je saking pemerintah desa Wiyong. Alhamdulillah. Oh, ada pemerintah desanya? Alhamdulillah. Pak Kuhuta siapa sing tuki? Apa Pak Kuhuta tuki? Alhamdulillah. Matur nuwun Pak Kuhuta. Apa je? Jaluk apa je? Hah? Ngumbara. Masyaallah. Ngumbara. Rupane Pak Kuhuta ku arepan ngumbara ya. Alhamdulillah, matur nuwun Pak Kuhu sampun tugi. Ya Allah, mugia masyarakate semakin kondusif. Alhamdulillah. Dongane mugi-mugi masyarakat Wiyong kondusif, aman, sejahtera. Amin. Nggih, disambung saking para pengobeng. Heeh. Pengobeng soten sing molah. Ya sing molah. Nggih. Sing gawa obeng. Nggih, sing gawa obeng. Iya. Jaluk lagune Jetuang Nunuk karo Wartiem. Alah. Ana sing jaluk Wartiem kene. Iya, ana Wartiem ning kene. Tulisane bisa nang Wartiem kok. Ya insyaallah secandak secekle mawon lah. Ya wis ayo nang. Kun mah enak-enak dirongokaken ya mi. Secandak secekle. Ya nggih, mangga. Sampun siap. Sallu ala Nabi Muhammad. Terima kasih.
Alhamdulillah. Wis lor-loroane digawa kabeh. Telu. Oh, telu Mbak, telu lagu man. Telu. Nyuwun ngapunten, Pak, kuwukulane boten sumerep nang sampean pun duki. Ya masalahe menembe yo ngon metu surate ki nembe sekin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, gareng. Masih anak iki Bapak Haji. Ora eman kula. Syukur di anak putu ngerti ning Bapak agama. Ganti wujud ya, Pak. Syukur pisan Bapak tuane iki alhamdulillah dinakini iki masyaallah. Syukur. Alhamdulillah. Njang rek mau kelanjutaken masalah rasulan kepripun. Ya, wis tekanti kan. Ya, pujar wong kene. Wong kene bakal kelingan tak lanjutaken, bakal beli bisa. Ayo sepisan maning bu, siji sarahadat.